Halus-halus Kang, golek jati sing ngene iki, sing apik-apik ngene iki Kang. Larang ra apa-apa, penting sesuai karo kualitasnya. Iki Kang, tak wingi akeh sing do salah paham Kang, yo sebagian sono sik paham, sebagian sik urung. Ubetan lingkar karo diameter ki kadang cok ana sing salah paham. Nek lingkar ki ngene Kang. Wah, suman selamat. Muga-muga oleh badhe akeh. Sing cilik dadi gedhe. Sing gedhe saya gedhe Kang, nggih. Peh. Ora mung dibatu beti tok, ketok Kang. Iya, tak ketok iki. Weh. Sik kae. Peh. Sik kae nggo PR. Tak uang kae ra didol Kang. Sik kok kuwi. 1 2. Wah. Omong kene kok tuku murah-murah. Murah yo ndelok kayune Kang. Nek kayune welek teng prono lek ngene iki apik ya larang. Jati kualitas bagus. Kira masih 100 swidak. Swidak halus. Nih 100 swidak 150 Gelimpang. Piye teh? Wis klumah. Wale tipis. Nang ngene. Rong wit yo. 10 juta. Wis yo, gas ganti sik liya.
jam kedua ini. Halus-halus ini Kang. Halus-halus Kang, golek jane sing ngene iki, sing apik-apik ngene iki Kang. Larang ra apa-apa, penting sesuai karo kualitasnya. Nek gede, sing frontal brekile ya yo regane murah Kang. Nek ngene iki yo wis jelas larang iki. Oke, aman. Iya Kang. Aman sama. Aduh, kerubuhan pang. Meh wae kerubuhan pang iki Kang. Ora bolong penting. Penting wong ya selamat iki alah. Edan. 132. Jam pertama iki Kang ya. Tinggo kegiatan esuk iki. 130 ya bayari ini ongkot 3 juta iki Kang. Kondisikan ati bruk ki. Bismillah, muga-muga ora bolong. Oleh badhe akeh. Cekling iki Kang. Obetan semeter. Piro wis meter piro kuwi? Motor 5. Blawur. Meter 5. Ini 3 meter 30. Ganti ngono ketok. Semengkling, ireng. Pinggir dalan. Di dalan ini. Kalau 1 juta ya. Enggak 1 juta, sumpah aku ora goro. Enggak 1 juta. Neng yo medeni Kang gawe iki. Ya padane diketok iki iso ketemu dit 1 juta 300. Neng enggak metu kali sing tak prediksi. Prediksi kan kali 20-an iki metu 17 wae. Ditemgol 490 Kang. Dian iki. Resikonya lumayan. Nek oleh setitik. Nek rugi sopeh iki. Kulitane ngene iki. Ngeri iki. Wis tak skipe. Tak pikir-pikir dhisik iki Kang. Bismillah engko dadi. Kang,
Kak wingi akeh sing do salah paham Kang ya, sebagian sono sik paham, sebagian sik urung. Ubetan lingkar karo diameter ki kadang cok ana sing salah paham. Nek lingkar ki ngene Kang. Iki, nah iki lingkar. Iki lingkare semene iki lingkare 126. Nek diameter iki Kang. Iki diameter ini. Iki diameter. Nek diameter galihe piro Kang? Diameter galihe semene iki. Nah, iki diameter iki 30 kan 30 diameter. Iki berdiameter 30. Nek nggo ndelok galihe piro? Ah, diameter iki terpanjang karo terpendek. Nah, enggak ya terpendek terpanjang. Nah, iki dibagi dua. Iki kan keluar 67. 67 itu dibagi dua piro? Ayo masuke 32. Iki galihe metune sekitar semono kuwi Kang. Iki panjangnya 5 meter. Iki garis dipingke Kang. Isine piro? Yuk dipingke regane piro. Nah, ketemu dhewe iki. Wis yo, guys.